Nepangaken nami kula Anima Dwi Apsari lan rencang kula Nadia Marsya Amalia badhe mawartakaken aksi KKB serang pos TNI wonten Bandara Puncak ngantos wargi sipil dados korban. Kelompok kriminal bersenjata utawa KKB langsung melancarkan serangan wonten tlatah Papua. Piyambakipun sedaya dinten meniki memberondong tembakan dhateng arah pos TNI wonten Bandara Sinak Kabupaten Puncak, Papua Tengah ngantos satunggaling tiyang warga sipil terluka akibat kenging rekoset peluru. Penyerangan kasebat kedados ing Jemua sawetawis pukul 8 langkung kawan dasa gangsal WIT. Prajurit ingkang berjaga langsung madosi ngertos asal tembakan. Nanging sawetawis pukul 11 WIT, prajurit TNI nampi laporan menawi wonten satunggaling tiyang warga ingkang kenging rekoset peluru. Korban ugi menderita luka-luka. Wargi nglaporaken salah satunggaling masyarakat berinisial LNT kenging rekoset tembakan ing perangan sikut lengan kiwe lan pinggang perangan tengen tuturipun. Pramila wargi kasebut langsung dilarikan dhateng Puskesmas Sinak kangge angsal penanganan medis. Nanging wingkingan korban dipunaburaken dhateng Timika supados saged nglampahaken perawatan medis maksimal. Sasampunipun dipunreksa wonten Puskesmas Sinak, korban sampun membaik. Sapunika informasi korban sampun dipunaburaken dhateng Timika paparipun. Berita loro kunjungan Bapak Jokowi dhateng Lampung. Bapak Presiden Joko Widodo nglampahaken kunjungan dhateng Lampung ing Jemuah gangsal Mei 2023 kang mbastakaken wartos ingkang beredar wonten media sosial bab margi ingkang risak. Kula kajeng pastikan benjing ajeng sumerep leres punapa ingkang wonten ing video, punapa ingkang wonten ing media punika leres utawi boten leres. Tembung Jokowi lebet katerangan pers wonten Mall Sarinah, Jakarta, Kemis sekawan Mei 2023. Sawetawis puniku sasampunipun mireng kabar kasebat, Bupati Lampung katingal langsung dandosaken ingkang risak kasebat, nanging kasunyatanipun Pak Jokowi nglampungi ingkang benten ingkang taksih risak. Paninjauan puniki wiwitan amargi wontenipun kritik saking saderek Bimo bab pembangunan sarana transportasi interarat utawi pangaspalan ingkang boten dipun lampahaken, padahal margi wonten Lampung saged dipun sajangaken risak jahat. Semanten wartos saking kita, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.